Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia penyelenggara wabil khusus Sohibul Bait dalam acara tasyakuran Walimatus Safar lil Hajj, Bapak Rokamto kalian Buruk Witanti ingkang mapan wonten Desa Nglengkong Mulyorejo, Kecamatan Demak, Kabupaten Demak, kabupaten terbanjir se-Jawa Tengah. Bapak Ibu warga masyarakat korban banjir rahimakumullah. Alhamdulillah, saya baru landing di Bandara Semarang tepat jam 7.10 menit dari Jakarta. Tadi malam saya di Pati, tadi pagi saya harus berangkat ke Jakarta, dan malam hari ini harus kembali ke Demak. Sebenarnya saya sangat capek, tetapi memang manusia boleh berencana, tapi isi ATM yang menentukan. Karena bagi saya lelah bukan berarti menyerah. Lebih baik menunggu senyummu yang merekah. Karena senyum itu adalah ibadah, dan disenyumin kamu adalah anugerah terindah. Maka kita ucapkan dengan kalimat alhamdulillah. Kebetulan malam hari ini ada kru saya dari BTV, Jalan Dakwah Gus Miftah. Alhamdulillah menjadi acara religi paling favorit di antara acara lain di televisi nasional. Tepuk tangan untuk BTV. Malam hari ini Walimatul Hajj, atau kita sering sebut dengan Walimatus Safar, atas berangkatnya haji Pak Rukanto dan Buruk. Loh, saya bojone Rukanto lah ya Ruk to. Jenengan berdua insya Allah ketemu saya di tanah suci. Saya baru pulang umroh kemudian lanjut Turki. Saya besok awal Juni berangkat ke London, Inggris, kemudian langsung berangkat haji. Bapak Ibu yang belum berangkat haji atau umroh, saya doakan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Segera dipanggil oleh Allah, amin. Untuk segera berziarah Makkah Madinah. Ibu Bapak, jangan minta senang, tapi mintalah tenang. Karena rezeki itu akan mendekat kepada mereka yang tenang, bukan kepada mereka yang senang. Kalau Anda pengen dipanggil oleh Allah untuk apapun itu, berangkat haji atau umroh, ataupun dianggap pantas untuk mendapatkan anugerah rezeki dari Allah, faktor pertama yang harus Anda lakukan adalah jadilah pribadi yang tenang. Makanya kenapa kemudian, jangankan kok hidup, orang mati saja loh yang dipanggil oleh Allah yang tenang. Buktinya apa? Faya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kita sering salah memahami seolah-olah mutmainnah itu hanya ketika mati. Padahal orang hidup juga butuh mutmainnah. Maka kenapa saya sering bilang, mintalah tenang, jangan minta senang. Karena banyak orang senang tapi hidupnya tidak tenang. Lah, jiwa yang tenang itu namanya mutmainnah. Siapakah mereka yang mutmainnah di dunia? Saya itu punya prinsip, Bapak Ibu. Garis manusia dari hidup sampai mati itu seperti ini. Kalau kita balik, orang itu tujuannya pasti surga. Betul, Bu? Saya doakan semuanya masuk surga. Yang jasnya hijau saya doakan berangkat setelah pengajian. Amin. Kuwi lungguh ning dhuwur kerikil, silitmu klebon kerikil lho engko ya. Ternyata surga itu ada syaratnya. Syaratnya apa? Husnul khatimah. Makanya kenapa kita sering berdoa, ya Allah biha, bi husnil khatimah. Karena kunci surga itu harus husnul khatimah. Husnul khatimah itu ternyata ada syaratnya. Apa syaratnya orang husnul khatimah? Hidupnya harus istiqomah. Istiqomah itu pasti berat. Karena kalau ringan namanya istirahat. Istiqomah itu ternyata juga ada syaratnya. Syaratnya apa? Perjuangan lancar. Nggak mungkin seseorang itu bisa istiqomah kalau perjuangannya nggak lancar. Perjuangan lancar itu juga ada syaratnya. Syaratnya apa? Ekonomi mapan. Nggak mungkin orang bisa berjuang lancar kalau ekonominya tidak mapan. Makanya saya sering bilang, salah satu jihad yang dilakukan oleh orang NU itu hari ini harusnya jihad ekonomi. Supaya apa? Banyak kiai-kiai NU yang kaya. Karena nyuwun sewu, apa bedanya pengacara sama kiai? Bedanya satu, Pak. Kalau pengacara itu masalah jadi duit, kalau kiai NU biasanya duit jadi masalah. Kenapa? Karena ekonominya tidak mapan. Padahal nyuwun sewu, doa sapu jagat isinya apa? Robbana atina fid dunya hasanah. Pertanyaan saya, kenapa fid dunya itu dibaca idhar? Seharusnya apa, Pak? Fid dunya idgham. Tapi kenapa dibaca idhar? Fid dunya. Idhar itu artinya apa? Jelas. Kenapa urusan dunia harus dibaca idhar, harus jelas? Karena urusan dunia itu harus jelas. Kudu cetha. Makanya Rukanto ngundang Gus Miftah kudu idhar. Kudu jelas. Kudu cetha. Tapi saya yakin cetha. Buktinya apa? Witanti gelange gede. Wah. Pantesan mau salaman karo aku ngene-ngene. Fit dunya. Nah, ekonomi mapan itu ada syaratnya. Syaratnya apa? Kerja. Harus punya pekerjaan. Makanya kenapa kalau kita selesai melaksanakan sholat Jumat, Allah sampaikan dalam surat Al-Jumu'ah ayat 10, bunyinya apa, Pak? Fa'idha qudiyatis sholat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Rampung sholat Jumat, megawe. Fantasiru nyebar, sing bakul bakso bar Jumatan bakul bakso, sing bakul es dodol es, sing gaweane YouTube ngoyak cangkeme Gus Miftah. YouTuber kok gitu. Fantasiru fil nyebar. Nah, Allah nggak perintahkan bar Jumatan wirito sing suwe, enggak. Fantasiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Makanya Banjar jangan sampai salah persepsi. Wis, aku tak ngabdi wae karo kiai. Buktinya apa? Saya cukup kemana-mana menghadiri pengajian, ngamanke pengajian, tapi rasanya nyambut gawe merongos li. Ayo. Polisi, tentara yang sudah punya gaji saja dia masih galau. Padahal gaji ini jelas. Cetho welo-welo. Apalagi Banser yang nggak punya gaji. Tapi apapun itu lebih hebat Banser dibandingkan polisi sama tentara. Buktinya apa? Hampir rata-rata polisi sama tentara SK-nya masuk bank untuk hutang. Banser SK-nya nggak ada yang masuk bank. Bukan karena nggak mau utang, tapi SK-nya ra payu. Makanya saya mencatat, Pak, ada 3 ayat ini hampir sama dalam Al-Quran. Yang pertama, selesai Jumatan Allah katakan fantasyiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Kowe kerja. Kowe kerja. Makanya saya itu berhusnuzon, kenapa orang Jumatan itu kok mesti tidur, ngantuk? Karena mungkin menyiapkan energi untuk bekerja setelah Jumatan. Ojo mok suudzoni, Pak, gitu loh. Mungkin kekesalan istirahat karena habis Jumatan dia harus bekerja, makanya tidur. Wong kita itu kadang-kadang aneh, mau tidur membaca doa bismika Allahumma ahya wa bismika amut, matanya nggak merem-merem. Begitu khatib, ya ma'asyiral muslimin. Makanya obat tidur yang paling mustajab itu adalah khutbah Jumat. Lebih baik tidur, Pak, daripada ngomong. Wong orang Jumatan itu kan nyuwun sewu, 2 khutbah itu pengganti 2 rakaat sholat duhur. Kalau khutbahnya ini pengganti 2 rakaat sholat duhur, Anda diam dan tidur itu juga pengganti 2 rakaat sholat duhur. Makanya kenapa walaupun ada anak rame, kita nggak boleh mengingatkan. Kon meneng wae, karena faman laghot fala jum'atallah. Nah, makanya saya itu nyuwun sewu, Pak. Saya itu paling nggak mau khutbah Jumat. Karena khutbah Jumat itu harus khusyuk. Orang khutbah Jumat tangannya begini-begini itu nggak boleh. Kalau pengajian ceramah tausiah mauidhah itu boleh. Kalau Jumatan kenapa pegang tongkat? Salah satu alasannya supaya tidak banyak gerak. Tidak banyak gerak. Kalau ceramah pengajian, mohon maaf, negur panitia wedange telat boleh. Tapi kalau khutbah Jumat kopi kundi nggak boleh. Bolongannya kok kaya apa to bentuke iki? Niki gelasnya ana sing luwih elek niki. Aja kai merek niku teng TV soalé, mboten pareng. Ndak ndrani iklan kula. Kula niku paling ra seneng lak tisu bungkuse pink, aku jijik. Diganti sing raping lho. Mataku terganggu. Karena bojoku ki sing pakai rata-rata pink. Dadi lak ndelok pink ki aku kelingan. Nah, kula wangsuli, saya itu nggak mau khutbah Jumat. Saya itu kan biasa guyon. Padahal khutbah Jumat tidak boleh guyon. Saya khawatir kalau saya khutbah Jumat kegawan guyon. Tapi menariknya bukan itu. Selesai Jumatan bekerja. Makanya biasa Nabi Sulaiman itu selesai sholat, dia duduk di depan masjid, kemudian dia duduk bersama orang miskin. Dia mengatakan apa? Miskinun yujalisu miskinan. Saya orang miskin duduk dengan orang miskin. Orang miskinnya protes. Nabi Sulaiman, Anda itu raja loh. Kenapa Anda mengatakan miskin? Karena Nabi Sulaiman itu seperti didikan bapaknya Nabi Dawud, nggak akan makan uang kerajaan. Nabi Sulaiman itu hanya makan dari jerih payahnya sendiri. Presiden, Pak, pemimpin kerajaan, dia tidak mau makan uang kerajaan. Kalau mau makan dia jualan. Konon yang dijual oleh Nabi Sulaiman dan Nabi Daud itu adalah anyaman dari bambu. Artinya kalau anyamannya nggak laku, Nabi Sulaiman nggak makan. Itulah alasan kenapa Nabi Daud rajin puasa. Karena kalau nggak ada makan dia puasa. Coba, presiden sampai nggak kuat makan kalau dia nggak bisa jualan. Saiki Pak, di tempat kita lurah lo sugih. Apa mana jabatannya mundak 8 tahun. Di lurah teko apa ora iki? Oh iki Pak Lurah ta iki, ya Allah. Pantesan lungguhe khusuk. Ketoke modale wis balik. Oh dereng. Ya karena dereng itu diperpanjang 8 tahun. 8 tahun supaya modalnya balik. Mosok kelase Rukanto wani ngundang Gus Miftah lurahe ora. Ya lara kuat bayar ya gampang Pak Lurah, bayar mawon ndamel BLT. Atau minimal SKTM, surat keterangan tidak mampu. Ini menunjukkan betapa pentingnya orang itu bekerja. Makanya tanggung jawab ulil amri itu salah satunya apa? Mengurangi tingkat pengangguran. Karena agama itu nggak seneng melihat orang nganggur. Bu, kalau punya suami senengnya bekerja apa yang nganggur? Nganggur matamu nganggur gitu. Mesti bekerja, Pak. Makanya setiap pemimpin, entah itu bupati, gubernur, programnya itu pasti penurunan kemiskinan. Dan sejarah mencatat Jawa Tengah tingkat kemiskinan salah satu yang tertinggi di Indonesia. Subhanallah, tepuk tangan untuk Jawa Tengah. Kemiskinan tinggi kok tepuk tangan ki goblok men to ya. Dong ora. Tapi kayaknya di Jawa Tengah itu kemiskinan sudah menurun. Menurun dari bapaknya kepada anak-anaknya. Turun temurun gitu. Jadi nyuwun sewu. Seseorang itu dianggap mulia ya karena bekerja. Ini kan tadi kita masih ngomongin ekonomi mapan. Maka saya bilang sama istri saya itu sekarang sudah mulai ngurangi jadwal ngaji. Jadwal ngaji. Setelah pilpres kemarin, sekarang saya sudah mulai ngurangi jadwal. Sudah. Jadi menteri enggak. Saya diminta 2 kali sama Pak Prabowo untuk menjadi menteri agama, saya enggak mau. Saya enggak mau. Saya tetap hanya pengen ngaji sama ibadah ekonomi. Gus jadi menteri agama enggak. Kenapa Gus? Repot Pak. Lah kenapa? Jadi menteri agama harus potong rambut. Aku enggak mau. Lagian kalau saya jadi menteri, aduh, yang seneng orang Demak. Jaluk pengajian gratis kabeh. Karena saya sudah diri Pak Lurah. Seseorang itu begitu dilantik jadi pejabat, satu kakinya sudah masuk ke kantor KPK. Satu kaki. Begitu dia menjabat, pilihannya cuma 2. Teko meneh wong tuwa iki. Oh, ijo. Lah ngono ngerti kayak ini NU ki yo ijo. Tapi gambarnya kok yang jijik kaya ngene iki apa meneh. Mosok kene ganteng kok kotake Hello Kitty. Kowe ngopo meneh? Oh. Monggo katuran minggat. Matur nuwun. Oh iya. Jadi nyuwun sewu, saya wangsuli, Pak Lurah drungokke tenan. Ketika seseorang itu sudah dilantik menjadi pejabat, satu kakinya sudah berada di KPK. Begitu dia melaksanakan kewajibannya sebagai pejabat, pilihannya 2. Kakinya yang sudah di KPK dikembalikan keluar KPK, atau kaki satunya kembali masuk ke KPK. Makanya saya itu sadar diri, Pak. Bagi saya sadar diri, nyuwun sewu, percaya diri itu penting, tapi sadar diri jauh lebih penting. Hari ini banyak orang percaya diri tapi tidak sadar diri. Omane cah nom-nom serung rabi kuwi kudu sadar diri, sadar posisi, sadar rai. Raine elek yo ora apa-apa le takdir. Santai wae, tutuplah wajah jelekmu dengan bagusnya rekeningmu. Wah. Karena cewek hari ini yang dilihat bukan rai tapi rekening le. Kuwi ireng kaya ngopo kok rekeningmu resik. Malah rono isine. Nah, makanya kalau kamu senang sama cewek, kok kamu nggak bisa memiliki, ya gampang saja. Kamu katakan sama cewekmu, kamu itu seperti pelangi, bisa aku kagumi tapi tak bisa aku miliki. Iya. Nah ya karo nangis. Santai wae le. Udan deres dalane teles, tiwas nunggu bono ora bales. Iya. Ya ini loh, buktine Rukanto. Rupane elek, bojone ayu. Lah, kandhane kok. Mergo Witanti ra ndelok raine tapi ndelok duwite. Tapi santai mawon. Jika ingin terwujud, jangan lupa untuk bersujud. Lho, andeng-andeng Rukanto ya Allah. Kowe tai kucing apa tai lalat to? Nah, kemuliaan kita dia bekerja supaya ekonominya mapan. Fid dunya idhar jelas. Makanya saya itu mempola diri saya, Pak. Ora kok aku gaya, aku mboten. Aku gaya dienggo apa to? Enggak. Tapi ketika saat itu saya mikir begini. Kenapa sih kok kiai-kiai NU itu kalah keren dibandingkan orang non NU? Saya tuh waktu itu matur sama Kiai Said, Pak Kiai. Kalau begini caranya, santri-santri itu nggak akan bangga ketika menjadi mubalek sebagai orang NU. Karena dianggap jadi mubalek NU itu nggak keren. Makanya kemudian saya mengambil pola, saya keluar dari zona nyaman. Kelemahan kiai kita satu, Pak. Selalu saja rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Padahal ikannya kecil-kecil, teri, rebutan. Akhirnya jatuhnya apa? Hasud. Rebutan ikan di kolam yang sama. Jatuhnya apa, Kang? Hasud. Kalau sekedar hasud tuh boleh, yang nggak boleh itu apa? Wa min syarri hasidin idza hasad. Yang menjadikan nggak bagus tuh idza hasad. Memprovokasi orang lain untuk melakukan hasud yang sama itu nggak boleh. Aku jealous hasud karo Rukanto. Ah, aku jealous karo Rukanto. Omahe tingkat lantai 4. Boleh. Yang nggak boleh itu memprovokasi orang sekampung untuk hasut kepada Rukanto supaya membenci Rukanto, itu nggak boleh. Kalau sekedar hasut boleh li. Makanya saya bilang, kalau pengen kue pengen bahagia rasa ngenteni sugih. Tetaplah hura-hura walaupun kamu tidak kaya. Ingat, uang bisa dicari, tapi membuat sakit hati orang iri kapan lagi? Masuk. Wong sak janjane Rukanto ki ngundang aku ora pengen ngrungokke ceramahku kok, mung pengen manasi tangga-tanggane kok asline. Iki lho aku iso ngundang Gus Miftah, ngono kok. Ora apa-apa to, ora apa-apa. Santai to. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Ekonomi ini harus mapan, Pak. Nah, syarat ekonomi mapan tuh harus punya pekerjaan, harus punya bisnis. Saya itu bersyukurnya di mana? Sebelum orang banyak mengenal saya, alhamdulillah hidup saya sudah cukup, Pak. Jadi saat derenge saya itu viral, jadwal saya sudah banyak, saya sudah punya bisnis. Sehingga ketika kemudian saya viral, nggak akan ada orang mengatakan Miftah kayak sok sugih mergo viral. Salah. Sebelum viral, Pak, mobilku wis Fortuner. Saya sudah bisa bangun pondok, bangun masjid. Dan cara Allah itu keren, Bu. Bagaimana cara Allah membuat saya viral? 18 tahun saya pengajian di lokalisasi. Tahun 2016 saya waktu itu mikir, karena saya over, Pak. Overweight, kelemon. Berat badan saya 108 kilo. Saya waktu itu malu, saya gemuk. Kenapa malu? Gara-gara membaca penelitian dari rumah sakit, wong lanang lak wetenge gede biasanya manuke cilik. Ndi sing gede wetenge iki? Waduh, aku ono. Akhirnya kemudian apa? Saya mencoba memantaskan diri. Saya baca bagaimana Kanjeng Nabi sehat. Kita itu kalau membaca Sirah Nabawi apa? Tentang fisiknya Kanjeng Nabi kita malu. Kanjeng Nabi itu usia 63 tahun sehatnya ra umum. Kanjeng Nabi itu sakit cuma 2 kali tok. Itu pun penyakitnya ringan. Jadi nggak mungkin Kanjeng Nabi kok stroke, nggak mungkin. Nabi kok diabetes ya nggak mungkin. Mosok Nabi kok jantung koroner, nggak mungkin. Diberitakan dalam sebuah riwayat Kanjeng Nabi stroke, nggak mungkin. Rukanto tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang disebabkan karena adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Stroke. Stroke belanja, nggak seimbang. Tapi kalau orang Demak mungkin beda. Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya tidak punya uang mata murah. Stroke itu penyakit yang disebabkan karena senyum yang tidak seimbang. Senyum seimbang itu ke kiri 2 cm, ke kanan 2 cm. Orang stroke senyumnya hanya ke kiri, nggak ada yang ke kanan. Tolong dicontohkan, Mas. Nabi Muhammad itu 2 kali tok, Pak. Padahal usianya 63 tahun. Sakitnya cuma 2 kali, Pak Lurah. Itu pun sakitnya hanya puskesmas. Pusing, keselio, masuk angin. Nggak lebih dari itu. Paling mau pilek, meriang titik, sudah. Nggak sakit lagi. Nah, ternyata Kanjeng Nabi itu, kurang ajar ya. Kanjeng Nabi ini penyakitnya mengerikan kaya pilek, berarti pilek niku sunah lambene. Pilek kok sunah. Pilek kok sunah. Wis tak dongake mulai pengajian kabeh pilek. Amin. Lak sunahe ngaji ning ngarep kiai itu sikile ditekuk. Iki malah diselonjorke ya Allah. Kaya mulus-mulus ayu ngono. Wis mlethek-mlethek. Tuwek. Pesek. Bar Dawud. Mangga Bu, dipun selonjoraken malih mangga. Kadose pinaringan asam urat nggih. Ada obatnya yang paling manjur, gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate. Insyaallah remuk dengkulmu yo. Sing baju ijo dari tadi tangannya dikempit. Sing baju ireng ngene ngene bono cincine akeh ngono lho. Lah sing baju ijo dikempit, Pak. Ora kok khusuk, khawatir gelang karete ketok. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya nyuwun sewu. Polanya itu saya rubah. Saya akhirnya mengikuti polanya Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi itu polanya soal kepemimpinan umpamanya. Nabi itu jadi nabi hanya 23 tahun. Usia 40 sampai 63. Tapi kan Anda tahu, Nabi itu menjadi pedagang justru 25 tahun. Artinya apa? Nabi itu lebih lama menjadi pebisnisnya dibandingkan menjadi nabi dan rasulnya. Nabi bekerja kepada juragan perempuan kaya namanya Siti Khadijah. Perusahaan Siti Khadijah itu perusahaan nyuwun sewu, kaya pengiriman niku lho. Ekspedisi, pengiriman barang. Juragane Siti Khadijah, direktur utamanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sejak umur belasan tahun. Makanya umur 25 tahun Kanjeng Nabi sudah kaya. Jadi mohon maaf kalau orang mengatakan kalau tidak sama dengan Nabi itu bid'ah, berarti dirimu umur 25 tahun masih miskin, itu berarti bid'ah tur mesake. Kalau apa-apa harus sama dengan Kanjeng Nabi. Karena 25 tahun Kanjeng Nabi sudah kaya raya, Pak. Buktinya apa? Ketika menikahi Siti Khadijah, mas kawinnya 20 ekor unta. Satu unta 50 juta, berarti mas kawinnya Kanjeng Nabi berapa, Pak? 1 miliar. Kaya, Pak. Saat itu loh, Pak. Lak banser iki kudu padha karo Kanjeng Nabi. Mas kawinnya 20 ekor unta. Saya yakin jomblo sak modare gitu loh. Oleh rokok yang ngenteni ngepam pengajian kok. Santai ser ngotak rokok ser santai wae. Ning kene rokok akeh jenenge. Rukanto juragan rokok toh. Nah. Maka kemudian dalam tataran itu Pak Lurah, jenengan pemimpin tadi. Pemimpin itu idealnya ya kaya dulu baru jadi pemimpin. Itu untuk mengurangi fitnah. Contoh di Indonesia, Di Indonesia itu masalah terbesarnya adalah korupsi. Kalau kita paham masalah terbesar itu korupsi, berarti apa? Wani maju sebagai pemimpin itu harusnya dia sudah cukup dengan dirinya sendiri. Wes sugih. Makanya pemimpin itu yang paling bagus adalah sudah kaya baru jadi pemimpin. Itu lebih bagus daripada jadi pemimpin baru kaya. Betul. Makanya kalau tolok ukurnya itu berarti sing pas jadi presiden ki yo Prabowo. Wes sugih baru jadi presiden. Nyalon presiden kok kakean utang. Be. Rampung nyapres kok ditagih hutang. Be. Sakitnya tuh di sini. Emang boleh. Loh, iki ngomong sejarah Kanjeng Nabi kok. Nggih mboten, Pak Lurah? Lurah nyalon lurah wes sugih enggak akan jadi fitnah. Tapi sebelum jadi lurah kere kok ngerti-ngerti mobilnya anyar. Mesti nguntal dana desa cah iki umpamane. Tapi kalau dilihat dari penampilannya, insya Allah Pak Lurah niki istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Kalau saya cita-citanya Fatimah. Istri 4 satu rumah. Iya. Muga-muga bojoku ora nonton ya Allah, amin. Laki-laki itu istrinya 4, itu Superman Pak Lurah. Istrinya 3, Powerman. Istrinya 2, gentleman. Istrinya 1, cemen. Ibu-ibu Demak milih suaminya Superman, Powerman, gentleman atau cemen? Ih, cemen. Mbok Rukanto sing duwe duit, lah getak karo Witanti goblok dadak tak kandhane. Kok kowe, aku iki lho. Luwih parah. Saya itu sebenarnya nggak takut sama istri, cuman istri saya lebih berani, itu saja, Pak. Wis ora apa-apa lah. Kita hargai perempuan. Kita hargai perempuan. Karena perempuan itu sifatnya seperti cermin. Kalau sudah pecah, nggak mungkin utuh kembali. Makanya perempuan itu karakternya kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Nah, ciri-cirinya jilbabnya putih. Witanti, untuk Witanti itu aman. Tapi tadi jilbabnya ireng insya Allah. Luwih parah. Nah, dalam riwayat yang lain, Pak, bagaimana kemudian kita dicontohkan pemimpin-pemimpin agama itu harus kaya. Contoh, gurune Imam Syafi'i, Imam Malik. Imam Malik itu, Pak, punya kuda 100. Konon kalau mau berangkat ngaji, milih mau naik kuda yang mana itu sampai 1 jam, Pak. Ayo. Bukan kok kemudian Imam Malik itu bermewah-mewahan, salah. Kita itu mendapatkan pemahaman yang salah terkait zuhud. Saya itu protes. Salah satu saat saya menghadiri khutbah Jumat di daerah miskin di Yogyakarta, daerah kumuh miskin. Khotibnya itu dengan gagahnya mengatakan demikian. Hadirin sekalian, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, hendaklah kita memiliki sifat zuhud. Apa itu zuhud? Tarkud dunya li ajril akhirah. Meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat. Lah kula batin, wong kere-kere malah diajak meninggalkan dunia, mengejar akhirat. Rampung Jumatan ora bakal nyambut gawe, malah mung turu. Orang nyambut gawe, Pak, pemahaman zuhud yang salah. Diperparah lagi di masjid-masjidnya orang NU yang sebenarnya banyak kawasan miskin. Pujiane napa jan? Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Ya cilaka tenan, Pak. Ngundang pengajian kiai wis murah dinyang, Pak. Lha ora duwe apa-apa kok. Padahal nyuwun sewu, doa yang dibaca oleh Imam Abil Hasan As-Sadili, tokoh Sadiliyah, pendiri Sadiliyah, tokoh sufi tapi kaya raya. Siapa bilang orang tasawuf itu nggak boleh kaya? Indonesia itu rata-rata kiai NU Syadziliyah, Pak. Tapi salahnya kiai kita itu satu, mencontoh Asy-Syadziliyah dalam bidang tasawufnya, tapi tidak mencontoh dalam hal kekayaannya. Asy-Syadzili, le, tak kandani. Dia itu pernah beli kuda yang gubernur Mesir nggak kuat beli, saking mahalnya, Pak. Dibeli sama Asy-Syadzili. Limited edition. Makanya saya dibilang, "Ah, Gus Miftah mobil apik-apik berarti tidak zuhud." Saya ngomong ngono lak mergo cangkeme hasud. Aku tuku mobil ya duit-duitku dhewe. Satu saat, nyuwun sewu, selendang yang dipakai oleh Asy-Syadzili ini, nyuwun sewu, mahal, Pak, sutra. Dikritik sama santrinya. "Pak Kiai, Anda itu tokoh tasawuf, kenapa bajumu mahal? Berarti Anda tidak zuhud." Apa jawaban Asy-Syadzili? "Le, saya yang punya nggak pernah mikir. Lah, kamu yang nggak punya kok malah mikir. Berarti yang nggak zuhud siapa? Dapurmu." Sama dengan problem kita, Bapak Ibu. Kita itu nggak punya, kadang-kadang melu mikir, kok tonggone beli Alphard. Kita itu mikir, kayak Alphard regane piro, bensine piro, engko pajeke entek piro. Kuwi sak goblok-gobloke wong ora duwe kok melu mikir. Wong ya teko. Ya melu guyu. Bajune ya ijo. Vokale ya ijo ta iki? Oh. Ndi to vokale? Lemune ya Allah. Sawak kok weteng kabeh to yu yu. Si Asy-Syadzili ini ngendikan apa? "Kenapa saya menggunakan baju yang mahal?" kata dia. "Libasi yaqul," seolah-olah pakaianku berkata, "Inni ghaniyun," aku kaya. "Fala tarhamuni," kamu jangan kasihani saya. Tapi kalau pakaian saya jelek, kata Asy-Syadzili, "Libasi yaqul," pakaianku berkata, "Inni fakirun," aku kere. "Farhamuni," tolong kasihani saya. Saya dulu itu nggak pernah gagas babakan pakaian, Pak. Sampai satu saat saya pengajian bersama teman-teman artis dan selebritis. Saya menggunakan pakaian biasa-biasa saja, nyandang yang biasa-biasa saja. Teman-teman ini banyak sama sekali nggak memperhatikan saya. "Ah, kiai ini kere." Kok jangankan diperhatikan, Bu, dirungokke saja tidak, didengarkan saja tidak. Maka sejak saat itu saya bersumpah, kalau Miftah yang dihinakan saya tidak masalah. Tapi kalau gara-gara pakaian dan atribut yang saya gunakan, Islam dan dakwah dihinakan, saya nggak terima. Saya nggak boleh kalah menarik penampilan saya dibandingkan mereka. "Loh, Gus, jenengan lah karo artis, makanya likulli maqal maqom wa likulli maqom maqol." Posisi Miftah kalau ngaji di Jakarta bersama para artis tentunya beda dengan Mbah Mudin yang ngaji ning Demak. Lah, Mbah Mudine desa napa niki, Pak? Mulyorejo Nglengkong. Ya sarunge nglinting, ngambune klembak menyan, sandale swalo. Tase ana tulisane Konferensi Cabang Nahdlatul Ulama. Loh, enggak masalah. Coba sing ngaji Gus Miftah ning karangan para artis dan selebritis. Sarunge wadimor. Waduh. Makanya nyuwun saya, Bu, kalau jenengan kok mersani saya umpamane kok Gus Miftah barangnya larang-larang. Saya hanya pengen menunjukkan, nyuwun sewu, jangan sampai hanya gara-gara atribut yang kita gunakan, pakaian yang kita gunakan, Islam dan dakwah dihinakan. Makanya bagi saya orang Islam bukan kok boleh kaya, harus kaya. Wong doanya fid dunya hasanah. Wajib. Ewa dene ora sugih urusane Gusti Allah, tapi duwe niat. Nah, bagaimana jenengan bisa tindak haji kaya si Rukanto? Sesuk mulai ngaji celukane Haruk. Haji Rukanto. Karo Hawit, Hajah Witanti. Langsung nang pasar, namine sinten kula? Hajah Witanti. Aja lo ya. Jadi saya itu tanya sama guru saya, boleh nggak seseorang itu menggunakan gelar haji setelah pulang haji? Boleh, untuk memproteksi diri dari kemaksiatan. Kalau enggak usah. Umpamane awakmu Rukanto jalan-jalan sama saya ning Sembir. Lokalisasi Pabelan gitu, Sembir gitu. Ono cewek ayu, kowe dibajuli. Rukanto. Jawaban, sorry, saya haji. Itu boleh. Oh. Enggak level, ada. Levelnya Alexis matamu. Jadi kalau digodori cewek, sorry, aku haji. Kuwi wajib. Supaya enggak dibajuli. Umpamane aku ora awakmu mlaku-mlaku ning bioskop. Ndelok filme umpamane Dewi Persik. Wuh, ono filme Dewi Persik, Gus, ayo nonton. Saya jawab, Ruk, kita tuh haji, nggak pantas nonton film seksi kayak Dewi Persik. Mbok ini kita Mirzani wae umpamane ngoten. Nah, fangtasyiru fil ard. Kerja. Mila urutane ngene lak dibalik. Kamu punya pekerjaan, punya sumber usaha, ekonomimu mapan. Kalau ekonominya mapan, perjuangannya lancar. Kalau perjuangannya lancar, istiqomah. Kalau istiqomah matinya husnul khotimah. Kalau husnul khotimah masuk jannah, surga. Maksud kula ngeten, Bu. Saya kok tidak pamer teng jenengan mboten, memancing optimisme panjenengan. Kalau Rukanto bisa, saya juga bisa. Makanya saya sering bilang, kalau Anda itu melihat orang sukses, jangan lihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Rukanto sugih dari lahir apa sugih setelah bekerja? Wong tuamu pekerjaannya apa? Oh, tani. Rasa melas. Gitu, rumahmu kaya traktor. Orang sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Dan gak ada yang instan, Bu. Kulo niku kenal kali Pak Prabowo dari 2014. Pak Prabowo nyalon pertama kali tahun berapa? 2009, kalah. 2014, kalah. 2019, kalah. 2024 baru berhasil. Berapa tahun, Pak? Ya suwi, cok, suwi iki lho jawabane iki lho. Proses itu panjang. Makanya kenapa saya bilang, Bu, kenapa keringat itu asin? Karena dalam perjuangan nggak ada yang manis. Oh. Makanya kalau saya disuruh milih, Gus Miftah milih olahraga lari apa jalan? Saya jawab, saya milih olahraga jalan. Saya milih olahraga jalan. Kenapa? Karena hidup itu tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Iya. Yeah. Untuk apa aku lari? Kalau di garis finish gak ada kamu. Iya. Mulai reso turu delok wae. Sapa sing ngomong seminggu ra merem sapa mau? Sapa? Rene tak kei duit. Apik cangkemmu rene. Rene sing ngomong seminggu gak merem sapa mau? Nah, rene tak kei duit kowe. Tak kei duit. Peribahasane iki apik, seminggu ra merem iki lho ya apik banget iki. Ya Allah. Nah, nyilih mike, Mbak penyanyi. Tak tanggape cangkeme cah iki. Namamu siapa? Subur. Hah? Subur. Subuh. Subur. Eh? Subur. Oh, subur. Ya Allah, 2024 jenenge subur. Kamu umur berapa, Le? Umur berapa? 21. 21. Pekerjaanmu apa? Pabrikan, Pak. Eh? Pabrik, Pak. Pabrik. Tak pikir tukang mendring. Lah tase iki lho. Coba kowe nggih kata-kata, tak kei duit. Nggih kata-kata kowe. Contohnya ngene lho. Kata-kata contohnya ngene. Kowe cah nom ta kowe? Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata. Apabila Antartika adalah tepi bumi, maka antar kita adalah cukup mengagumi. Iya. Kata-kata, kata-kata. Ayo sak omong-omongmu. Kue mau ngomong seminggu ra merem tak 200.000, tapi langsung kayak kata-kata 500.000. Ayo. Ayo bor. Sesuk rasane pabrik. Karena besok tanggal abang. Ayo bor, cangkemmu ngomong bor. Jadilah diri sendiri. Kenapa? Karena kalau jadi subur nggak ada yang mau. Iya, yeah. Mana ngono lo goblok. Ah, kowe iki. Ora iso 200.000 weh, ra iso ngomong kok subur. Kakek ndak bingung. Mau gitu apa? Slot tak ajar weh ngeslot mah. Oh, ngisi bensin. Lah rumahmu mana? Kali teko. Kali iki kok iso ditekok ya ora iso kok goblok saya. Jauh kali teko. Ya wis 300.000, 300.000. Saya semalam ngaji di Pati toh, ada jamaah tak kasih 300.000, pulang setruk. Ya mbak-mbaknya nyanyi dhisik ya. Ayo. Cinta siapa? Cangkeme iki. Cinta bojone wong iki lho. Cinta bojone dhewe kok. Apa lagu sing kae? Ah, lagu apa kae? Iya, katanya penggemar Percil kae. Ayo Nduk, nyanyi Nduk. Apa lagu nih? Terserah awakmu, aku tak ngombe degan sing mbukae jijik iki. Iki piye lak ngetok degan iki ya Allah. Rupane kaya subur iki lho. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda dan lincah. Masya Allah. Bila ingin melihat janda di dalam kolam modar. Modar. Jan, iki jenenge grup apa iki? Nur, yo sawer 500. Oh, pas 500 juga. Piro? Oh, yo wis 700, pitulungan. Ini mbaknya udah punya suami apa janda? Oh, ini suaminya. Wah, ana depan-depan ora dipek. Ya Allah, sing lanang lemu sing wedok lemu. Kuwi lak kelon kaya tong jejer to. Ya sendenya. Nah. Jenengan nggih nyuwun. Sorry, kalau sama cewek saya nggak mau ngasih uang, maunya ngasih nafkah. Iya. Subur lagi. Subur, wajahmu tak sebaik namamu. Subur namamu, rusak raimu bur. Tapi apa-apa bur, berpura-pura jelek itu baik, berpura-pura baik itu jelek. Gitu bu, berpura-pura jelek itu baik, berpura-pura baik itu jelek. Tapi kalau jeleknya subur, itu bukan pura-pura, asli loh. Nomor loro, ayatnya sing kula aturke telu. Nomor siji, bar salat kon nyambut gawe. Jadi fangtasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Nyambut gawe. Kemudian yang kedua nopo? Iki soalnya telu niki kaitannya kali ibadah kabeh. Kalau setelah Jumatan disuruh bekerja. Setelah selesai poso, apa perintah Allah? Walitukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sing nomor loro, kalau selesai puasa walitukabbirullah, takbiro. Gak ada satu peristiwa besar kecuali dimulai dengan takbir. Contoh, sholat takbir, jihad takbir. Tapi hebatnya orang berpuasa, selesai puasa takbirnya nggak hanya sekali pak, tapi peng piro? Sholat id ke lo peng piro cok, kok kali-kali lho. Peng pitu. Nggak ada satu peristiwa besar kecuali dimulai dengan takbir. Jihad takbir. Tapi saya minta satu ya, takbir itu jangan dijual murah. Sholat itu takbir mahal, jihad itu takbir mahal. Sekarang Ramadan nutup rumah makan kok takbir gila. Dulu 10 November para kiai ini ku nyuwun sewu. Saking babakan Ciwaringin ku nyuwun sewu. Untuk membakar semangat para pejuang takbir londo pateni. Sekarang rumah makan bulan Ramadan buka takbir. Lah ono rumah makan tuh bukan takbir tapi traktir. Lama-lama orang itu takut pak mendengar kalimat takbir karena intonasinya itu menakutkan pak. Takbir. Coba kalau saya intonasinya dibuat menyenangkan, delok wong ayu, Allahu Akbar. Loh sekarang podo-podo kalimatnya intonasi ini beda, maknanya beda napa mboten? Beda. Jenengan getak bujin matamu ki lho Dik nesu. Tapi lak guyon matamu Dik, Dik. Paling bojone matamu juga. Hanya beda intonasi. Iya. Ya, 1.000, 1.000. Geser kayaknya geser, 1.000 geser. Bocah cilik geser. Delok wae bar iki anake kabeh dijibiti kon bengok-bengok iki delok wae. Anake bos bawang. Pantesan ambune cangkeme tengi. Lah. Selesai Ramadan itu, selesai puasa kita diminta takbir itu karena dua hal. Yang pertama, ala mahadakum. Mila ayate lah walitukmilul iddata walitukabirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kenapa kita diminta takbir, diperintah takbir oleh Allah? Yang pertama, ala ma hadakum. Karena bulan Ramadan Allah banyak beri hidayah, banyak beri petunjuk. Maka bulan Ramadan banyak orang yang kembali dekat dengan Allah. Karena memang tujuan puasa itu untuk menjadikan orang itu baik. Makanya bulan Ramadan itu mohon maaf, undang-undangi lah ora iso apik-apik banget, minimal ojo elek-elek banget. Maka perkara yang boleh dilakukan di luar bulan Ramadan, begitu masuk bulan Ramadan nggak boleh untuk dilakukan. Contoh, kita dimaki oleh orang, bales maki itu boleh apa enggak? Boleh, namanya kisos. Kuwi deloke matamu, mau jawab matamu juga, itu boleh. Tapi bulan Ramadan kita disuruh jawab inni shaimun, sorry saya baru berpuasa. Sorry ye. Kita dipukul sama orang, balas mukul boleh nggak le? Boleh. Asalkan pukulannya sama, tempat yang dipukul sama, bantere podo. Ya nggak boleh iki dikamplung kowe bales gajul kuwi ra entuk. Tapi bulan Ramadan pas poso, Pak, kita nggak boleh, Pak. Dipukul pok, disuruh jawab inni shaimun, sorry ye, saya baru berpuasa. Balesnya kapan? Bar buka. Ya bar buka ki traweh. Wong bulan poso kadang-kadang santri lak takon, kula kadang-kadang buka IDM. Bah, apa benar kalau kita ngising di dalam air itu berpotensi membatalkan puasa? Oh iya. Makanya ibu-ibu Demak kemarin pas banjir, kalau ngising mohon maaf siliknya jangan dikom di air. Karena kalau dikom di air begitu brojol, berpotensi airnya masuk. Makanya cara kiai kula fikih riyen ngendikan ngaten, Pak. Jangankan kok airnya masuk. Apunten banget ini rodok saru nggih. Kita itu buang kotoran. Kok kotorannya sudah keluar? Karena punya masalah di anus. Kan ana wong sing kadang-kadang kelepe wis ra wis dol lah, dol ngono lah pokoke gitu. Begitu wis metu separuh, kok kemudian balik lagi, itu mbatalke poso. Karena bagaimanapun barang itu sudah di luar. Padahal anus itu bagian dari lubang 9, 2 mata, 2 telinga, 2 hidung, 1 mulut, depan belakang. Jadi nyuwun sewu, kok jenengan duwe penyakit niku, ketika bebucal, ketika membuang air besar niku nyuwun sewu, tangannya standby di belakang. Kok nganti wis metu tariken langsung. Aja malah mau duleke meneh. Kuwi batal posomu. Makanya padha karo ngentut le. Kowe ngentut wingi Demak banjir umpamane, kowe ngentut ning jero banyu, itu berpotensi membatalkan puasa. Karena begitu tut, jalannya terbuka, banyune mlebu, lulululululul. Kaya suara galon nge lho, ah kuwi batal. Lulululu ki nyuwun sewu le. Kuwi lak kelepe normal. Lah wis tuwek-tuwek niki yo beda. Wugu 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 wugu. Oh, masa bulan Ramadan ono sing takon ngene. Bah, boleh nggak siang hari bulan puasa kita berkumur-kumur menggunakan kuah bakso? Lah cocote iki laku. Akhirnya saya jawab, hendaknya di siang hari bulan Ramadan ketika berpuasa tidak berkumur-kumur dengan sesuatu yang memiliki rasa, apalagi rasa ingin memiliki. Iya. Ya Allah. Alama hadakum. Allah banyak berhidayah. Makanya kenapa kemudian kita diminta takbir? Kowe ingin Ramadan wis apik lho. Takbir itu mengingatkan kita supaya tidak kembali bermaksiat. Makanya kenapa kemudian dikatakan laisa la'id liman labisal jadid fa innamal la'id liman ta'atuhu tazid. Bukanlah lebaran itu mereka yang bajunya baru tapi yang imannya baru. Padahal kita itu kalau lebaran biasanya tidak mikir iman baru tapi mikir baju baru. Apalagi wong wedok karepe jilbabnya baru, Emasnya baru, eroknya baru. Maka banyak suami akhir Ramadan nggak berani pulang ke rumah, modusnya iktikaf di masjid. Padahal bukan pengen dekat dengan Allah, mergo kepikiran nukokke baju baru. Maka bagi para suami, istri itu bajunya baru boleh, roknya baru boleh, emasnya baru boleh. Bagi suami yang penting istrinya baru. Modar ya. Wong wedok ki aneh Rukanto. Jilbabnya sak lemari. Begitu mangkat ngaji sambat jarene ra duwe jilbab. Lho goroh wong wedok iki. Lho tenan kok. Bajune sak lemari, bendina tuku Shopee. Wancine ngaji jarene ra duwe baju. Lah wong lanang kaya simpel umpamane kaya subur ya ya Allah, sarung linting. Menyala abangku. Kalau gebuk dasar malaikat kayak menyala abangku. Kemudian yang kedua, kenapa kita diperintahkan untuk takbir? Wala'allakum tashkurun, supaya kita banyak bersyukur. Iso ketemu karo bulan Syawal. Setelah ketemu bulan Ramadan, tak dongake kabeh iso ketemu Ramadan meneh. Lak wong bodoh nambah lemu itu ternyata ono penjelasane, Pak. Ora poso, cuk, goblok iki lho, poso. Poso. Idul Fitri itu ternyata maknanya dua, Pak. Yang pertama, Idul Fitri, Id kembali, Fitri suci. Ini bahasa yang sudah biasa dipahami. Ternyata Idul Fitri yang kedua itu maknanya apa? Id itu kembali, fitroh itu artinya makan, atau iftar. Maka nyuwun sewu, fitri itu lawan katanya saum, lawan katanya poso. Dikatakan Idul Fitri karena hari itu kita kembali makan. Makanya kenapa orang Indonesia kalau lebaran identik dengan makanan? Karena hari itu kita diharamkan puasa untuk kembali makan. Poso sebulan mudun 3 kilo, bodoh seminggu mundak 10 kilo. Soalnya yang dipikir panganan, nganti rukan rupane kaya kupat. Wis loro, nomor 3. Wis jam 12 e. Ora urun cerigis. Ora urun cerigis ya. Urun telek. Oh, urun melek ya wis. Wis ora apa-apa, ibadahmu yang ngrungokke tok wis paham. Aku ki lak ana pengajian turu, aku enggak berani gugah, Pak. Karena wali itu kadang-kadang aneh-aneh. Ana wali sing dadi pedagang, bisa jadi dodol es kayak wali iso lho. Ana wali sing tani, ana wali lak pengajian turu. Ah, mila lak ana wong turu aja mbok gugah, jangan-jangan kuwi wali. Lho, ana Pak, wali lu gaweane turu tok niku ya wonten. Wali gaweane jalan-jalan tuh ya wonten. Pokoke wali ning Gusti Allah bentuke macam-macam. Lho, contone wali kok turu. Ayo, Kanjeng Sunan Kalijaga sebelum jadi wali ngopo? Turu njaga tongkat. Mila aku sak nggon nggawa tongkat ki men kaya Kanjeng Sunan Kalijaga, minimal jaga kali lah ngene lah. Ya diulo, iki lak dadi ula ra iso, iki lak ngeprok ndasmu iso iki. Saya nggak seneng ya ketika Demak banjir kemudian makame Kanjeng Wali melu banjir. Kita kemudian bersuudon. Wah, wong Demak kakean maksiat. Nggak boleh begitu. Nggak boleh. Kayak seolah-olah kita itu malah jadi Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggak boleh. Makanya salah satu hadis dari Imam Malik dikatakan begini. La tangduru fi dzunubin nas ka'annakum arbabun. Janganlah kamu melihat dosa manusia seolah-olah kamu Tuhan. Ah, apa wis ora usah dikaitke karo klenik karo macem-macem. Wis awake dhewe introspeksi mawon. Jangan kemudian wah wong Demak saiki kakean maksiat. Lho, tak kandhani le. Endi gedhe sumure kuwi mesti gedhe pecerene. Lho, lak sumur ana peceren goblok. Kowe piye ngisingmu goblok gitu lho. Mila nyuwun sewu mbiyen ngarep alun-alun Demak niku yo nggonan ora kepenak. Kula niku rada ngerti Demak soalnya nopo. Lak diurut dari bawah sampai atas. Mbah kula nomor 17 niku kan jenenge Kanjeng Raden Kanjeng Raden Patah. Dadi lak dulu kok ngaten niku. Kula niku lak kalian Demak niku napa kok rada duwe perhatian lebih. Karena mbah kula niku tibone mungkin salah satu mbah kula niku tibone teng Kanjeng Raden Patah. Lah kula niku urut nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari Ponorogo. Lak diurut saka ngisor, nggih, lak diurut saka ngisor. Miftah duwe bapak Muhammad Muradi. Muhammad Muradi duwe bapak Muhammad Boniran. Muhammad Boniran duwe bapak Muhammad Usman. Duwe bapak Kiai Jalal Iman Karyonawi Madarum Muhammad Ilyas Muhammad Besari nomor 9. Makame teng Ponorogo. Muhammad Besari niku duwe bapak namine Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari niku duwe bapak namine Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namine Raden Demang, duwe bapak namine Pangeran Demang, duwe bapak namine Panembahan Praworo, duwe bapak namine Susuhunan Wirasmoro, duwe bapak namine Sultan Trenggono, duwe bapak namine Raden Patah, duwe bapak namine Prabu Brawijaya. Dadi nggih nyuwun sewu, elek-elek ngene putune Raden Patah, Bro. Ada kayak gitu. Mila wingi nyuwun sewu, begitu Demak banjir, orang banyak suudon kali wong Demak, kula nggih ora setuju. Ora setuju. Bahwa kita perlu introspeksi, hasibu qabla an tuhasabu. Niku harus Pak Lurah nggih introspeksi. Ki ngopo wingi banjir? Gek ana dana BLT sing nyantolne dulurku dhewe umpamane. Umpamane Pak Lurah umpamane. Lurah tak kei jimat 100.000 men ra korupsi lah. Jimat kok, jimat ora, disimen Pak Lurah. Ben ra korupsi Pak Lurah. Jimat. Cangkeme jimat siji nanggung. Jenenge jimat barang siji di rumah kok nanggung iki lho. Mau banser kayak rokok mau banser mau. Oh ya, wis ya banser. Ah modar iki. Wis ra apa-apa. Kene perwakilan banser kene. Banser 700, 2, 3, 4. Kok entek duitku iki? 5. Njaluk Rukanto, sorry ye. Rukanto ngundang aku murah e dinyang. Banser. 2, 3, 4, 5, 6 tuh. Ah. Ya, ya, podo-podo. Kula iki takon asisten kula niku, arep makan ngaji seminggu, niki tas kula kebak. Begitu rampung ngaji yo entek. Saya itu memberi karena hati saya tergerak, bukan karena cangkem yang celutak. Iya. Kudune ngene lho, Ngger. Lah ana kaya Gus Miftah iki bagi-bagi. Kowe ndonga, ya Allah muga-muga kula saged kaya Gus Miftah. Ora kok malah aku durung entuk. Kowe selawase kere. Nah, karena saya punya prinsip, kaya itu bukan seberapa banyak yang kamu miliki, tapi seberapa banyak yang kamu bagi. Ketok sugih ditumpuk dhewe kuwi kere. Ketok kere tapi seneng dum-dum kuwi sugih. Oh niku mawon. Maka dulu guru saya mengatakan begini, kamu jangan pernah ngiri kecuali dengan dua orang. Satu orang yang banyak ilmu dan menghabiskan waktunya untuk mengajar. Dua, orang yang banyak harta dan menghabiskan uangnya untuk sodakoh. Itu baru ngiri. Lah jenengan dadi wong sugih diireni gampang. Kalau ada orang ngiri, Rukanto nganan. Lah padha-padha ngiri tabrakan to. Makanya kaya Witanti iki boleh menggunakan cincin emas, gelang emas. Tapi ya koncone tanggane kere ya disumbang ngono wit. Nah, ana wong kere malah, "Pripun kabare, Bu?" Nah. Jawit. Nah. Loh, wong kaya itu Pak, memberi saja itu nggak boleh sombong. Undang-undangnya orang kaya memberi itu harus biti binafsin, full senyum. Nyumbang mereka itu nggak boleh Pak. Maka nyuwun sewu ana ayat yang bunyinya apa? Janganlah kamu ikuti sedekahmu bil manni wal adha. Dieling-eling dan kemudian diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Enggak boleh. Lah, orang kaya itu memberi saja harus tersenyum. Lah, orang miskin menerima juga harus full senyum. Sing paling ciloko kere merengutan. Ya Allah. Ayo umpamane, aku nyumbang subur. Umpamane, itu yang harus berterima kasih itu subur apa Gus Miftah? Gus Miftah. Sumbangane Gus Miftah ke subur menyelamatkan dunianya subur, dongone subur menyelamatkan akhiratnya Gus Miftah. Maka orang kaya itu sodako dengan hartanya, orang miskin kaya subur bersedekah dengan doanya. Kowe ndongake aku, Bur. Napa, Bu? Loh, cangkeme iso ndonga dhewe njeluk ndongake. Pak, tak kandhani. Ada yang bertanya begini, Gus, kalau orang miskin itu doanya mandi mustajab, kenapa tidak mendoakan dirinya sendiri? Ora iso, Kang, ora iso. Contohnya apa? Ulo. Ulo itu punya upas, punya bisa. Tapi bisanya ulo, upase ulo, kuwi mandi lagi nyembur wong liya. Nggih nyembur pitik, pitike mati. Nggih nyembur wedhus, wedhuse mati. Nggih nyembur subur, subure mati. Tapi ora ana ula kuwi mati mergo kleleken upase dhewe. Kayak ngapa ulane mati? Kleleken upas lah modar ora ana. Lah, wong miskin iku nyuwun sewu doanya itu mustajab kalau untuk mendoakan orang lain. Makanya nyuwun sewu, orang kaya itu dialap berkahe mergo bondone, orang miskin dialap berkahe mergo dongone. Itu yang disebut dengan wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Tolong menolonglah dalam kebaikan dan takwa. Kaya menolong dengan hartanya, miskin menolong dengan doanya. Makanya napa bungane ayate khud min amwalihim shadaqatan tutahhirum wa tuzakkihim. Karena mendapatkan doa dari orang miskin. Mila jenengan sing sugih kaya Rukanto sregepo sedekahe, jenengan sing kere kaya subur sregepo dongane. Sing paling cilaka wis kere kaya subur ora tau ndonga. Bur. Ya ora apa-apa 200.000. 300 sih mau. Nah, kurang menungso tanpa syukur kuwi rupamu iki lho. Loh, katanya kalau bersyukur ditambah. Makanya saya bersyukur punya istri supaya apa? Kamu bersyukur nggak punya istri? Ayo modar tambah kowe. Kula kadang-kadang ngrungokke dongane Mbah Mudin iku nggak tegel, Pak. Contoh, sing lanang mati. Mbah Mudin dongane apa? Wa abdilhu daron khairam min dari wa zaujatan khairam min zaujati. Kuwi lak ngenyek banget to. Kula sing wedok krungu lak ya medeni. Ya Allah, gantikanlah rumah baginya yang lebih bagus daripada rumah di dunia. Gantikanlah baginya istri yang lebih baik daripada istrinya di dunia. Kuwi lak wong wedok ngerti artine, protes kuwi. Dadi lak esuk iki si Rukanto mati, umpamane kan dongane mesti ngono, wa zaujan khairam min zaujihi. Kok iso-isone ndongake muga-muga Rukanto ning kono oleh bojo sing luwih apik tinimbang bojone sing ning donya. Kowe berarti selama ini dianggap bojo sing elek wit tak kandhani. Mila lah Mbah Mudin kan donga rungokno tenan wit. Padha sama orang pulang haji, kan bahasa haji ta iki. Kau Jabal Rahmah. Sing lanang donga. Dek, saya mau doa, tolong kamu aminkan. Sing lanang ngerti bahasa Arab, yang perempuan enggak tahu bahasa Arab. Doanya apa? Allahumma zidni zaujatan. Saya minta jawab, amin. Allahumma zidni zaujatan, amin. Allahumma zidni zaujatan, amin. Mulih ning Demak sing lanang rabi meneh. Sing wedok protes, Pak, ngapa kowe rabi meneh lho? Kan ibu mbiyen setuju. Buktine apa? Jaman ning Jabal Rahmah bapak ndonga apa? Allahumma zidni zaujatan. Duh Gusti, mugi panjenengan nambah saya istri baru. Witanti jawab apa? Amin. Lah sok iki cah iki ndonga rungokno tenan, Nduk. Soale iki rupa-rupa codot iki ya. Sing nomor 3, ayat soal haji. Nah, Begitu haji niku rampung atau persoalan haji, kan ayatnya perintahnya walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Sing mangkat kaji yang mampu. Begitu melaksanakan haji, apa perintah Allah dalam Al-Quran? Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Berangkatnya kalian haji ini, mohon maaf, jangan sampai salah niat. Betul-betul lillah, krono Allah. Makanya nggak ada istilah orang berangkat haji ngejar gelar H iki ra ono. Berarti haku ki akeh banget wong tiap tahun aku haji, ha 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 ha, ha Miftah. Bukan untuk itu. Tapi dalam rangka apa coba haji niku, Pak? Lillah. Makanya kalau lillah, coba betapa kerennya. Kuwi lho, nduk, bedane umroh karo haji. Saya sering bilang, umroh karo haji ki bedane apa? Kalau orang haji itu pasti umroh. Kalau orang umroh belum tentu haji. Kalau umroh tidak haji. Kalau haji pasti umroh. Podo. Kalau wudhu itu mesti raup, tapi lak raup rong mesti wudhu. Lak nikah ki mesti kawin. Lak kawin rong mesti nikah. Ora percaya takono Subur. Kalau nikah itu butuh saksi, kalau kawin nggak butuh saksi. Masa kowe kawin tak delok? Kira mungkin tak? Karena orang haji itu lillah, makanya kemudian disampaikan apa? Al hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Haji mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Tapi jenengan sing ora mangkat kaji nggih santai mawon. Kalau masuk surga itu harus haji, mesake sing kere. Makanya kemudian pilihan masuk surga itu caranya banyak. Haji mabrur surga. Kere sabar surga. Sing wedok nyuwun sewu, sing lanang duwe bojo galak sabar surga. Wong wedok duwe bojo lanang kere sabar surga. Jadi pilihane surga niku kathah, Pak. Arepe mendapatkan surga mergo haji bisa. Mendapatkan surga mergo bojo galak bisa. Mendapatkan surga mergo bojo kere bisa. Mila wong lanang lah bojone galak jenengan santai mawon. Kula aturi, wong lanang duwe bojo manut berpotensi menjadi raja. Wong lanang duwe bojo galak berpotensi menjadi wali. Lah bojomu kadang-kadang manut, kadang-kadang galak, raja wali. Wah. Ngono. Saiki jujur, bojomu galak apa manut? Manut. Hah? Raja manut kok. Raja singa. Jadi jenengan aja cilik ati. Wah, lah berarti orang haji mabrur surga. Lah kula sing kere pripun? Kere sabar niku nggih surga. Duwe bojo galak jenengan sabar ya surga, Pak. Kok mung awake dhewe? Umar lho, pendekar, wong kafir wedi, iblis jin setan wedi. Karo bojone ya wedi. Makanya nyuwun sewu kok jenengan duwe bojo galak, itu dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Anda akan dekat menjadi wali seperti Umar. Amin. Atau kemungkinan kedua, min alamatil stroke. Nah, karena potensinya surga nyuwun sewu. Betapa dahsyatnya pahala yang diberikan oleh Allah untuk orang yang berhaji. Apa mana saiki wong haji umroh ruk, itu nggak harus bisa bahasa Arab. Wong Arab itu pinter bahasa Indonesia. Saya kemarin belanja pas umroh, malah iso wong Arab itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ngerti, Pak. Padahal dia belum pernah ke Indonesia. Jenengan dodolan delok wong dodolan ning Jabal Rahmah sakderenge pilihan presiden kemarin. Kuwi sing dibungake mung loro, Prabowo Anies, Prabowo Anies. Padahal orang mereka. Tapi yang lucu meneh, ana wong Demak mangkat kaji ora ngerti bahasa Arab blas. Mau berangkat ke Masjidil Haram, orang ngerti cara bahasa Arabe. Mau bengok-bengok, Masjidil Haram, Masjidil Haram. Lah wong Arab rungu, diterangke nganggo bahasa Arab gak ngerti, akhirnya nganggo bahasa Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Lurus, lurus. Delala wong Demak ngeyel belok kiri, langsung dibengok orang Arab. Hei, wala dolin. Ini lho, lak cara Al-Qur'an model ngoten iki namine napa? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu. Beragama itu kudu nyenengke. Mila kowe sok haji kudu nyenengke. Digawe santai mawon. Kaya wukuf. Pelajarannya begini loh, Mas Rukanto. Rukun haji itu nggak ada yang nggak ada yang qauli. Semuanya fi'li. Jadi wong haji niku meneng tok mawon sah. Contoh, begitu tawaf, meneng tok sah. Sing penting wis niat tawaf. Ora kudu maca donga. Jenengan wukuf ning Padang Arafah. Begitu khutbah Arafah sampai menjelang asar, meneng tok ora donga sah. Sah. Jadi aja dibayangke sing mboten-mboten. Saya pernah ketemu bapak-bapak dari desa. Nggawa koper gede teng Arafah. Isine napa? Kertas titipan donga. Dadi wong sak kampung niku nitip doa semuanya. Diwaca siji-siji, padahal kan waktunya nggak panjang, nggak selesai. Saya tanya, "Mbah, niki nopo?" "Ini, Kiai, titipan doa dari orang sekampung." Terus dengan baca satu-satu, "Nggih, ini kan amanah." Rampung? Tidak, ya nggak rampung, Mbah. Terus gimana, Gus, solusinya? Gampang. Kopernya dibuka, tangan kamu diangkat. "Ya Allah, ini di dalam koper orang sekampung nitip doa, tolong dibaca sendiri. Amin." Apa rumangsane Gusti Allah ora iso maca kok adake wae niku. Maksud saya apa, ini perlu saya sampaikan. Kenapa rukun haji semuanya fi'li, nggak ada yang qauli? Semuanya perbuatan, nggak ada yang perkataan. Allah itu melihat perbuatan seseorang, tidak hanya cangkeman. Nggak hanya omongan. Loh, Pak Lurah lebih baik bertindak daripada banyak janji. Dilakoni, rasah kakean ngomong. Makanya sekarang rakyat itu sudah tidak butuh janji-janji lagi. Nggih napa mboten? Kan kita juga paham apa bedanya pilkada sama pil KB. Pil KB kalau lupa jadi. Pilkada kalau jadi lupa. Gak usah banyak ngomong. Malah jadi meteng, rasah ngomong meteng ta yuk. No. Kayak kemarin anak saya tanya, "Bah, kalau nyoblos pilpres apa harus ke TPS?" Iya. Apa bedanya nyoblos di rumah sama di TPS? Beda. Kalau di TPS itu bisa nyoblos, bisa milih. Kalau di rumah bisa nyoblos, gak bisa milih. Lah, milih sapa, mung siji tok kok. Allah itu lebih mengutamakan perbuatan seseorang daripada hanya perkataan seseorang. Makanya pulang haji besok perbuatan Witanti sama Rukanto harus lebih nyata. Jenengan bisa diarani mabrur kalau nambah sedekahnya. Pulang haji lebih nyah nyoh. Rungono, Wit. Lebih dermawan, lebih banyak membantu. Witanti lebih taat dengan suami. Santai aja, Wit. Wanita soleha itu suaminya belum minta, istri nawari. Besok pulang haji, Witanti sergep tawa-tawa ning Rukanto. Loh, Rukanto rong jaluk wedang, wedangi. Wikanto rong jaluk susu. Wikanto durung sholat. Ngono, Wit, itu perbuatan. Allah itu seneng, Wit. Malaikat itu seneng. Ndelok wong wedok kok nawani dhisik. Iya. Oh, nah, kowe mulih kaji langsung ya toh, Mas, nyoh. Ngono wae lho. Lah, kula kadang-kadang kesel, Gus. Kalau kamu melayani suamimu kesel gampang, jangan kamu tolak. Kamu jawab, "Mas Rukanto, prasmanan ya." Piye kuwi? Mang buka dhewe, tutup dhewe. Oke, ngono lho. Prasmanan. Coba pahalanya orang tawaf saja, satu saja. Man jaa hadal bait, barang siapa mendatangi rumah ini. Yang dimaksud apa? Baitullah Masjidil Haram. Fatofa usbu'an, kemudian tawaf 7 kali, 7 putaran. Summa sholla rok'ataini fi maqami Ibrahim, kemudian sholat di dekat makam Ibrahim. Summa saribah ma' zam-zam, kemudian minum air zam-zam. Apa yang kamu dapatkan, wit? Ruk kharajat dunubahu kal yaumi waladat ummuh. Allah akan mengeluarkan dosa-dosanya seperti bayi yang baru lahir dari rahim ibunya. Jadi aja kaget lak sesuk Rukanto mulih haji kuwi raine imut-imut. Witanti amit-amit. Karena dosanya entek, Nduk. Habis. Oh, Bu. Jumatan sekali di Masjidil Haram. Padha karo Jumatan yang Masjid Demak ping 100.000. Makanya nggak usah kaget kalau besok Rukanto pulang haji malah nggak pernah Jumatan. Tabungannya masih banyak. Saya itu cita-citanya satu, Pak. Kulo niku ngefans banget sama Mbah Maimun. Saya itu pengen setiap tahun berangkat haji seperti Mbah Maimun. Delalah caranya itu ada saja. Saya haji pertama, mohon maaf, kanugrahan, mangkat. Haji kedua sama, ketiga keempat sama, dan seterusnya. Haji tahun ini, Pak, Panglima TNI bilang sama saya begini, Gus, kalau mau haji itu saya ada visa. Padahal jenengan tahu ya Mbak, cari visa itu susahnya kayak apa. Visa tok belum bisa berangkat kalau nggak bayar travel. Saya kemarin umroh ketemu teman dari Kalimantan, Gus, saya besok mau nyalon gubernur, Mbok tolong saya didoakan Gus. Mau nggak Gus entah nemenin saya haji? Tahun kemarin sama, saya memberangkatkan bapak ibu mertua saya, bapak ibu kandung saya, sama istri saya. Saya belum bisa bayar. Raffi Ahmad telepon saya, Gus, Rans Entertain mau berangkat haji, mau nggak Gus Miftah jadi pembimbingnya? Delalah, visa saya keluar, visane Raffi ora metu. Akhirnya aku mangkat kaji dibayari Raffi, Raffi sing bayari ora mangkat. Itu namanya haji panggilan. Nggak menjamin Bu orang itu punya uang bisa berangkat haji, betul? Makanya bahasa saya apa? Allah tidak memanggil orang yang mampu, tetapi Allah akan memampukan orang yang terpanggil. Kalau Allah sudah memampukan, elah, delalah yono. Caranya itu ada saja. Sopo ngerti bocah YouTube, ngerti monetasi motor, wud, kowe mangkat kaji li. Namanya hayub, hasil YouTube umpamanya. Tak sebut hasub. Bisnismu apa, Ruk? Pedagang. Oh, pedagang. Dagang apa? Narkoba. Pesanku siji, tangga-tanggamu kabeh didongake. Muga-muga ndang iso mangkat. Kowe duwe cita-cita, Ruk. Saya tidak mau berangkat sendiri. Saya niat mudah-mudahan saya pulang haji, saya bisa mengumrohkan tetangga-tetangga saya. Dongo dhisik. Kula niku sakniki cita-citane siji, Pak. Lah kula ngumrohke wong wis biasa, menghajikan wong wis biasa. Saya sekarang punya cita-cita, mbuh nalar apa ora saya lakoni. Saya pengen membangun masjid setiap tahun satu. Ini sudah saya mulai di Lampung. Diamin kemawon. Saya bilang sama ibu, bapak ibu saya, Bu, doakan saya. Saya punya cita-cita baru. Apa li? Saya pengen setiap tahun bangun masjid satu. Niki saya mulai bangun masjid di Lampung. Saya yakin mampu. Karena bagi saya, mohon maaf, ida sodaqal asmu waduh hasabi. Ada tempat jamaah api kok ra duwe masjid wis duwe tanah tak bangun nggih. Tahun 2024 1, 2025 mun kula rancang 1. Jadi kalau sekarang umur saya 43 tahun, kok sesuk umurku 70 tahun, berarti aku duwe masjid minimal 27. Bukan kok Gus Miftah kaya mboten, Pak. Saya punya keberanian itu saja. Jenengan nggih saged, Bu. Cuman masalahnya kita itu satu, mindset kita itu kere, Pak. Contohnya ada orang memberi, nggak berdoa supaya bisa memberi, kok kula dereng, Gus. Contohnya raine cah iki mau lho. Bor bor. Kancane iku lho, sing kaose pink lho, cah lanang kaose pink, lah lah. Aku zizik. Wuh, nguyuh ser, sing nguyuh ya Allah bantere. Mesti wedok kayak yes ya Allah. Uyuhe iki lho ya Allah. Oi, uyuhmu kuwi lho. Saya kemarin di Jakarta, kleru masuk toilet perempuan, Pak. Tapi pas nggak ada orang, begitu keluar diingatkan, "Mas, salah, ini toilet perempuan." Tak jawab, "Ini juga untuk perempuan, Bu." Aku yang ngono kan jawab. Niki terakhir kula wenehi dongane Imam Abil Hasan As-Sadili sing dadeke Imam Abil Hasan As-Sadili kaya. Dibaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqona wala tahjubna biha an ukhrona. Rabbana wasi' alaina arzaqona wala tahjubna biha an ukhrona. Sepindah malih, Rabbana wasi' alaina arzaqona wala tahjubna biha an ukhrona. Dibaca 3 kali setiap selesai sholat. Rabbana, duh Gusti Allah, wasi', semoga engkau meluaskan arzaqona, rezeki kami ya Allah. Wala tahjubna biha an ukhrona, tapi jangan sampai gara-gara luasnya rezekiku di dunia ya Allah menutupi jatah akhiratku ya Allah. Niku mang maca. Kula dereng ngapal Gus, besok tonton BTV. Ngono. Fakul narkoba munggah kaji. Narik kolor babu. Sudah jam 12:30. Aku wis kesel. Ora urung tambah. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma yassir lana ya Allah ziyaratal Makkah wal Madinah bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lang tabur. Ya alima ma fis sudur, akhrijna ya Allah, akhrijna ya Allah, akhrijna ya Allah minadh dhulumati ilan nur. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mas Rukanto dan Mbak Witanti matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah pamedhar sabda panjenenganipun Bapak Kiai Habib Burrahman Gus Miftah, mugi-mugi samudyanipun pikatur ridho saking Allah Subhanahu wa taala, hanjalari kekalihipun anggenipun ibadah haji pinaringan mabrur, amin amin ya rabbal alamin. Kula pun Saimin Permadi minangka pambiyawara menawi wonten tumpang suhipun anggen kula ngaturaken adicara ing dalu punika nyuwun lumunturing sih samudra pangasami ingkang kathah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.